warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi golek kayu gini Masku, bakulan kayu, tinggi arepe tinggi apa? Di anu cagak. Tinggi cagake omahe Pak Kadi. Ndi Mas? Ora nek sing ngerti kok. Ndi kayune? Oh, biantrek berarti nih. Ya apa Mas bawa? Oh, bawa. Ta. Mas. Golek kayu. Golek kayu. 55. Oh. Iki Mas. Butuh piro? 15. Butuh 15. Dijari, Mas. Mbah ora ngerti lho iki piro sakmono isine piro Mas? Ini sedoso. Doso berarti yo nambah. Nambah 5. Nah, iki toh? 15 ya Mas. Sing 5 ngudari kuwi berarti. Apa, Pak? Ora apa-apa. Itu sama milet. Bro padha ae. Walah ya sing tak tawakne sampean ae rasa kayune. Lah kae ora apa-apa dipek kae. Kae ponakane Pak To, ponakane Pak Nyoto. Berarti ini apane aku ya? Apane Bit? Putu. Mbah aku putune apa ponakane enggak ngerti lek diakoni ta. Aku ora ngerti sing apik sing ora ngene iki. Berapa doae to lek kayu iki? Padha ae to Mas kayu iki. Lah iya. Sing ser butuh kayu iki ning endi? Ngendi desane iki? Pengkol. Ning Pengkol. RT wis RT loro wis 9 lho ora nggono. Iki mbah ngendi pas iki lore perapatan Pengkol enek toko kayu etandalan. Kayak sing duwe kemlelet ya. Kayak sing duwe. Barokah Jaya. Nang, ayo. Ora mbok pilih. Oh, dijupuk nih? Ditumpangane mobil abang kan lho. Kok iso lho? Yo. Wis iki mek ngeker-ngeker bokong. Iki lho, Mbak, pas lho. Kon ngukurne iki lho. Kreminan. Kok iso kreminan? Mami paling enggak. 15. Karo sesek. Ngalah kemlelet. Ini mau bakul dok ya? Hah? Bakul dok. Tiga apa, Bok? Pokoknya pikir. Kok iso nukokne pikirah lho. Kira mbok bok ya. PTL. Hah? Oh, PTE tak kira. PTE. Kayak ning kandang sapi ki dari mulai teh. Awakmu dikek kandang sapi. Kan sapine wis renek, wis didol. Rata. Aku dilempet wae. Hah? Jane bengak-bengoknya dilempet. Oh, sapine wis dilempet. Ya bisa. Apa, Mas? Oh, kayune akeh lho. Iki golek bojone apa ora? Karo bethek, Mas. Iki mek gare butuh apa? Butuh bethek iki. Kayu 57. Kayune 57 nang ndi, Mas? 57 pirang meter? 57 pirang meter bit? 3 meter. 57. Loro tok. Tinggi gawang. Lah iki ngene iki dua wong ini iki tinggi apa lho, Mas? Nggih anu, Pak, usuk. Usuk. Apa jenenge? Genteng? Tank. Oh, alah. Meter. Iya, Mas. Ya. Enggak, arek kok ra poso iki mah ya. Hah? Sesek. Samane suwe Mas kerja kene, Mas? Ane yo 3 tahunan. 3 tahun. Meter apa ya? Hah? Kilometer kan, Mas? Kedawan no. Iki Masku ya ning kene ndek usaha apa jenenge? Graji. Sing sering grajekne apa tau grajekne bojone sing tukang selingkuh ya oleh ya. Wae sing tukang ngondel-ngondel ngene lho. Apa? Kupon.
Aku dhenane liwat kene ta ora nyopo bojone Suni aku delokne padahal tak sopo. Iya. Kiai. Kiai. Mas. Saya aku njaluk sangwar, Pak. Mas. Sang. Mas. Bayaranku larang ya. Kenapa dipukul? Kita arepen jebak apa? Jajan. Arepen jebak jajan ya. Iki mau umpot tok mergo aku nyileh pikepe Mas Rudi dingin jebak jajan. Kambek tinggi apa jenenge? Nggih, ada kayu. Kayune kan diterene ning omah Pak Kadi. Nah, sekalian aku nitip jajan sing lek tuku ki mau ngono lho. Soale mau ya wis bingung ya piye ta arepe nyileh nek sapa. Ya wis ternyata nek Mas Rudi enek. Soale kan nek awan biasanya tinggi setor-setor apa? Kayu. Jane penake nek duwe pickup ya Bit. Kena tinggi wirawiri endi-endi, kena jebok barang. Tapi ya pickup ya ora murah iki. Apa ya tuku atau Bit? Tuku. Sesok nganu budal neng nganu dealer. Engkres tok. Penak lek duwe pickup pancenan. Ora maido enggak ada apa-apa sedeng kok ya. Lah lek mobil sik kadang nenet-nenet nek. Moncrot. Nggih, cekel pojokane, Bit. Tata, lut, culut, tata lut. Nyalut, tambani lut. Yo, tata gas. Ewang-ewang. Allah. Nyale. Pinter ya. Kelas TK tapi gampang bolosan. Iya toh, Le? Heeh. Lah nggih 5 kilo pinten petang kilo sak monten nggih. Allah. Piye, Mas? Wis ra apa-apa kene kadunge nek. Tas Bu Ama gak nek kene sik ya, Le ya. 8 kilo. Nyale. Nyale. Oh. Amit nggih. Kula sadeng. Monggo. Oh nggih, selai Pak sama Om. Kok kenal? Oh, kanca. Nyale. Ditata kene lho, sing kene lho. Kayak piye jenenge Pak Ali. Napa? Pak Ali bojone. Pak Ali. Pak Ali sinten nggih? Pak sama Om terus? Kirane ngoten lho, Pak. Kilene Pak Ali. Ini po. Jaler napa? Halo. Kok mboten pirsa nggih kula? Lah Pak Ali. Le aja kono-kono nggih kok nggih ada kayune Pak Kadi ya. Kene aku ora. Ya ini kan ini Pak Sapu piye kuwi etane kok kula. Kula kilene tane, kula lar sekolahan pas. Sederek napa? Kanca. Oh kanca. Riyen graji nika Pak sama Om. Lah sakniki koyoke ternak gemak ngoten lho kadose.
Kanca SMA napa? Anu, SD. Oh, kanca SD. Loh, Bringen ta jenengan? Bringen. Oh, alah. Nggih lek Pak Samam kan Bringen terus. Kono le. Ngisor. Wis pas. Nggih, matur suwun monggo. Mas. Monggo, Mas. Yo balik dhisik yo. Iki wis arepe nendi le? Wis arepe pulang ngene Mbok Girah. Ngene Cece. Ngene Pak Kadi. Ngeterne apa jenenge Bit? Kayu. Betek karo kayu tinggi sesuk. Sesuk harus selesai Bit sehari Bit sesuk. Lek semisal ora mari, cacah nganu dhisik apa jenenge gotong royong ngewangi tukange bendang mari, bendang selesai. So ben wis bodho. Bodhone tanggal pira to? Senin. Bodhone Senin? Oh. Bit serius. Ngomong iki mulane aku mepet ya iki. Sesuk Rebo. Mosok to. Oh. Iki piye iki? Bodhone wis teko kulon kuwi wisan. Kayak iki rong ngejol duit blas sih. Apa matwe sing disangone duit utuh-utuh kuwi ya? Oh. Apa ya arep tes cilik-cilik le duit utuh. Kon ngedum. Oh, kan ngedum. Denger mbok iki barang. Lah lek culut pamane entuk sangune di store ning awakmu ora? Oh. Ayo le. Terus dipek ayah. Kayak Siti Rokayah ning mburi kae. Karo mase sing nyopir. Tapi iki nyopire diganti Kang Mas. Nganu Kang Mas semua bau. Lagi. Cepet. Le, capek enggak? Tuh lagi. Ngantuk iki. Balap Bit ben ngantuk Bit. Iki lewat ngendi iki jenenge? Beringen. Lho, lewat Beringen. Arep lewat Kulon Kaduan. Iki lewat Beringen, bablas ning omahe Pak Kadi ngeduk-ngedukne. Apa to jenenge Bit? Betek. Beteke tinggi apa? Beteke tinggi pawon. Ben pawone ketok mening dan rapi. Dalane ya wis lumayan lah. Aduh, Iki di Mestar. bisa ngendi? Main Cece. Ngarepane? Pawon. Wis dimestar wis mari. Kurang titik. Wis kurang didik. Sesuk katanya mari ra. Mari. Bodo mending ya. Ning pol. Lah iya. Main pol gitu tuh. Loh. Sawah-sawah. Ini ki lewat sawah ini ki disolawati. Sok muga-muga iso tetuko. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wes teko gini Cece tapi kayak nek mobil akhirnya ora iso maju. Sik dicelukne Pak Paelan ngenteni dhisik ya Bit. Oh. Ya mobilnya sing duwe kandang iki koyoke. Iki anu apa? Iki mau tukangnya tak kon libur mergo nganu apa jenenge Bit? Sumu renek kayu. Kayune tumbas dhisik, iki kayune ning mburi wis oleh, mari ngono sesuk wis mulai kerja maneh. Iki ngenteni mobil diajakne dilut ta, mari ngono terus diduk-dukne. Ya. Ndang ajakno, Mas. Gak iso nyopir ye. Ora iso nyopir ye. Oh kaya aku kokan malahan. Hah? Iya apa? Walah. Oh, dilebokne arepan berarti lek dilebokne iki mundur ada bibit. Heeh. Masih dhewe ya. Masih benet ditendang titik ora apa-apa. Sik ngenteni sing lebokne iki durung enak iki. Hawane panas iki koyoke bodol lek panas ini ki mending kok ya. Sik ngenteni dilut masih arep ngundurne iki. Ya mundur yo. Mundur. Ketoke wong maju rono deh engko. Sak aman sik pit engko lek wong mundur baru mundur. Sementara ning kene sik dhewe. Ini jero mobil tapi kok gua biasa ra umum, masa kayak panas ra umum iki, Peh.
Mundur, ya, mundur. Berarti sesuk kotoke mek bagian pasang hair plug, terus betek, Wes. libur. Kayaknya wisan-wisan. Urung Urung. kemis kira-kira dadi apa ora lek wong njaluk libur kemis? Dadi ya. Piye to, Bit? Aja sembrono iki gableke wong lho. Kemlinti men to iki. Kesenggol gak sih? Jengah iki gableke wong. Ramadan. Heh? Ya Mas ya. Kok sik to? Lha Mas Rono. Loh, oh maju rono. Yo. Ti iki aja mesakne lho. Ya Mas. Mesakne Siti lho, Pit aja diunting-unting. Meteng ya. Meteng mesakne. Meteng. Metenge rasane ra lumrah kok. Iki wis teko omahe Cece. Nebakan ini. Harus Ya. didi. Nembakan kene karo Dede kok Dede rumah samu ya ini wis beduk. Beduk ngengkleng kok Dede ora Bit. Piye iki Bit? Alhamdulillah wis teko nggen. Selamat. Yo, rene yo. Panas. Cece. Iki arepe tinggi kono lho, omahe sampean Ce ben apik, tinggi omah kono ben apik. Heeh. Yo. Ndasku yo mumet tak capek kok. Kaya kobong. Kobong. Ndase mumet. Pening. Heeh, mumet. Panas. Betek. Betek. Mbak, sehat. Beteke teko, Mbok. Nggih. Kena tinggi pawon, Mbok ya. Sesuk pawone lekas digarap iki mau ora digarap mergo renek kayu. Terus iki lagi tumbas. Wangono to Bit mesakne Bit. Tumbas betek, Mbok. Apa? Dire sendek terus mari ngono diweki betek. Ben mening. Ya ta, aja nesu-nesune. Iya, betul. Joget sik. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Mening ta? Mening ta, Mbak? Ngantuk. TV? Wah, garek separo ya ben dibenakne sik. Wes nganu kon ngene omahku no. Heeh. Heeh, ning kene sik. Era ra ya Mas e omahe dhewe. Apa? Apa? Gampang dimohne. Wah, alah, tipine gampang dimohne karo Pak Kadi. Ora usah ditukokne. Terus Wah, ditutuki. keplek-keplekne. Walah, dikeplek-keplekne amoh tipine. Terna ti. Oh, dikeplek-keplekne amoh. Enggak terus liyatan. Oh, terus lek ngeplek-keplekne terus. Engko tak senenane ya. Rate kapok. Apane sing kapok? Rate itu kapok gua. Oh. Nah, terus Pak Kadi, tipine jarene Cece dikeplek-keplekne remote. sopo keplek-keplek. Nggih ya. Sopo keplek-keplekne? Ora, Cece ngapusi. Tenan jarene Pak Lan. Cece ngapusi. Yo wis yo. Wah, ngejak sumpah aku iki. Ayo. Alah gak wani aku. Oh enggak. Aku ora wani. Tenan. Mosok. Elah kemayu, elah kadek-kadek. Elah kadek-kadek. Dilu ae. Wah, dilut. Paling goleki sing apik. Sayang. Wayang senengane sing senengane wayang sapa? Sing senengane wayang sapa sampean?